Ngamek lombok bolo. Lombokku wis panen tapi ijo. Aku seneng bolo iki lombok ijo iki disambel bawang ngono. Wah, mantap. Iki lombok wis tak pek pirang-pirang bolo. Cuman iki gek direkam saiki padahal wis tak apek pirang-pirang lombok iki. Guys sambel oyek enak bolo pedes. Nih hasil tanduran dhewe iki marem bolo. Nggih. Wingi kan akeh boe-bolo iki boe berkurang karena wis tak dipaneni bolo-bolo. Wis tak paneni. Iki sing versi pedes ya iki. Walaupun dhek langsing iki, versi pedes iki. Nah iku gendut enggak pakai pedes. Iki langsing, iki pedes iki bolo. Pokoknya nek tuwa. Tapi aku memang seneng ngene iki bolo. Ijo-ijo tak gawe sambel oyek. Oke. Mau mai bojo pesen kon ngamek kacang dilalap bolo. Kita cari kacangnya. Duwe sambel ado tongkol, ayahe kon ngepekke kacang gawe lalap. Aku jan wegah ngene iki akeh semute bolo. Iki. Lombokku teman-teman iki mulai ono. Iki patah kemarin, tak tali apa enggak ora iso. Patah ditali apa enggak mati. Pek iya wis iki gawe lalap. Iki tapi iki metu iki teman-teman nih. Metu sing ngisor kan enggak patah. Jadi metu iki, Nduk. Oke, nduk meneh kameramenku ndukku ya biasanya main bojo ki ndukku jadi nduk. Tapi ki rungan kok enak ya. Kacangnya mama orang nggo wadah iki bolo lali bolo. Wis ngene tumpuk-tumpuk kacangnya. Kacangnya cilik-cilik ora apa-apa kae ini buat ayah lalap teman-teman sengaja cari yang mudah. Nih untuk lalap dia makan. Men awet enom bapak ide ya. Men ora dibuang ae iki keras semut iki semutnya akeh bolo. Oke. Lalap lombok duwe sambal tongkol. Jatuh. Ayo teman-teman. Apa elek tuh? Kemana? Dia mulai disemprot bola-bola mati. Alhamdulillah sudah mulai mati. Tapi kok isi hijau kayak kurang obatnya ya. Oke. Dipangani semut teman-teman karo lalang loh. Sengit banget ya. Beginilah jenengane tanaman nggak ada semprotan, nggak ada main obat ya teman-teman. Ini real tanpa di pestisida. Jadi yang ini kayak banyak semutnya. Tuh. Aku ambil potek-potek aja ya. Nah, siapa iki? Wah, oke. Aja bosen-bosen delok mama ora panen-panen bolo. Wis panen iki ae wonten brane iki ae to. Engko ora suwi iki panen-panene kecipir bolo wis merambat sampai situ-situ nih. Ada rumahnya. Tuh, ada pintunya teman-teman. Tuh, bentar lagi kita akan panen kecipir. Ora kacang-kacang wae ya, teman. Kacang semutnya kecipir. Nanti timunnya belum ada penampakan, jadi belum bolo isik kembang-kembang, belum ada penampakan timunnya ya. Oke. Berapa menit ya? 3. Oke teman, tak lanjut kayak ngerebus daun singkong.